Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana anak-anak kabarnya hari ini? Semoga sehat ya. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa, yaitu ulangan telu, peduli marang lingkungan. Sebelum kita mulai belajar, kita berdoa dulu. Istidadan, doaan. Bukaan bukumu kaca 45 ulangan telu. Nah, neng ulangan telu iki awake dhewe arep sinau unsur intrinsik teks cerita rakyat. Bocah-bocah wis tau krungu apa to cerita rakyat? Cerita rakyat yaiku cerita kang asale saka masyarakat lan dikembangake ana masyarakat wektu jaman biyen sing dadi ciri khase saben bangsa kang duweni keunikan budaya maneka warna kalebu kesugihane budaya lan sejarah sing diduweni saben bangsa. Biasane cerita rakyat iku gambarake kedadean ing sawijining panggonan utawa asal usule panggonan. Cerita rakyat miturut jenise ana telu, yaiku 1 mitos, 2 legenda, 3 dongeng. Jadi cerita rakyat menurut jenisnya itu ada 3, yaitu mitos, legenda, lan dongeng. Yuk dipreteli siji-siji, dibahas siji-siji ya. Mitos yaiku cerita rakyat sing dipercaya saka kedadean nyata lan dianggep suci dening masyarakat. Papan panggonan ceritane biasane ana ing kayangan, paragane dewa utawa setengah dewa. Maksudnya ini kan cerita rakyat yang dipercaya kejadian nyata yang dianggap suci oleh masyarakat. Panggonane berarti tempat ceritanya ono ing kayangan. Kayangan ini adalah di langit gitu ya. Paragane dewa utawa setengah dewa. Jadi paraganya itu yang melakukan itu dewa yang mereka anggap dewa atau setengah dewa. Legenda yaiku cerita rakyat sing dipercaya saka kedadean nyata nanging ora dianggep suci. Papan panggonan ceritane ana ing donya, paragane manungsa sing duweni kesaktian. Maksudnya ini adalah cerita rakyat yang dipercaya dari kejadian nyata tetapi tidak dianggap suci. Panggonane itu berarti letaknya cerita ini ada di donya. Donya itu dunia. Nah, paragane yang melakukan itu adalah manusia yang mempunyai kesaktian. Dongeng yaiku cerita rakyat sing dipercaya ora saka kedadean nyata. Papan panggonan cerita durung mesti dijlentrehake. Paragane bisa para dewa, manungsa, uga kewan. Jadi ini cerita rakyat yang dipercaya dari kejadian yang tidak nyata. Nah, panggonan ceritanya itu belum tentu dijelaskan, dijlentrehake ya. Paragane yang melakukan bisa para dewa, manusia, utawa hewan. Nah, sekarang unsur-unsur intrinsik cerita rakyat.
Bukaan bukumu kaca 52 sampai 53. Unsur-unsur istrisike apa wae? Yaiku 1 tema, 2 latar, 3 pesan moral utawa amanat, 4 paraga lan watake, 5 alur. Tema yaiku underan perkara utawa gagasan pokok sing dadi dasar dumadi cerita. Jadi gagasan pokok yang menjadi dasar cerita. Latar yaiku andharan babagan wektu, kahan panggonan dumadi cerita. Jadi latar ini berdasarkan kejadian menurut urutan waktu, kahanan itu keadaan, lan papan panggonan, papan itu tempat, itu ya. Yang ketiga, pesan moral atau amanat. Jadi amanat yaiku pitutur luhur utawa piweling sing bisa kapetik saka cerita rakyat. 4 paraga lan watake. Paraga lan watake yaiku sapa sing diceritakake lan kepriye watake. Alur yaiku urut-urutan kedadian cerita. Umume cerita rakyat migunakake alur maju. Panutur nyritakake kedadian miturut urutan wektu. C. Paweling sing ana cerita rakyat. Piweling iku nilai luhur sing ana sajroning cerita kang ngemu pitutur migunani tumrap sapa-sapa maca utawa ngrungokake cerita. Piweling itu nasihat dari ceritanya atau nilai luhur dari ceritanya itu ya, yang ada di dalam cerita menurut pitutur, berarti seperti nasihat. Nah, siapa-siapa yang membaca atau yang mendengarkan cerita tersebut. D. Ciri-ciri cerita rakyat. 1. Diceritakake sarana turun-temurun, diceritakan turun-temurun. 2. Ora diweruhi sapa kawitan gawe. Jadi tidak diketahui siapa yang pertama kali membuat. 3. Akeh piwulangan sing luhur. Banyak nasihat yang luhur gitu ya. 4. Bentuke isih kuno. Bentuknya itu masih kuno. Itu 5. Duweni akeh cara lan rupa-rupa. Mempunyai banyak cara dan bermacam-macam. 6. Duweni cara sing unik ing tatanan utawa cara pangungkapane. Berarti mempunyai cara yang unik dalam tatanan atau cara mengungkapkannya. Kepitu, sifate anonim. Tegese jenenge pengarang ora ana. Sifatnya anonim maksudnya itu nama pengarangnya itu tidak ada. 8. Nyebar saka pawongan siji menyang pawongan liyane. Berarti menyebar dari orang satu ke orang yang lain. 9. Cerita rakyat diceritakake sarana lisan. Jadi diceritakan dalam bentuk lisan. Nah, kingko tugasmu kaca 53. Wacane dhisik teks cerita rakyat sing judule sing irah-irahane asal usul Guwa Ngerong. Sabanjure diwaca, wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki. Pitakon-pitakon ini dikerjakan setelah kalian membaca dulu teks cerita yang berjudul Asal Usul Guwa Ngerong. Nah, tugase sing keloro garapen pitakon-pitakon ing ngisor iki sing dijelasne ustadzah mau ya, yaiku 1. Aranana 3 wae usur-usur cerita rakyat.
Jadi sebutkan 3 unsur cerita rakyat. Keloro, apa tegese tembung latar ing cerita rakyat iku? Telu, apa sing diarani anonim ing cerita rakyat iku? Papat, kepriye cerita rakyat iku bisa nyebar wiwit biyen nganti saiki? Kelima, tulisen 3 wae ciri-ciri cerita rakyat. Jadi kalian bisa menjawab ini berdasarkan yang dijelaskan Ustadzah tadi. Itu ya. Nah, jadi tugasmu nek piro cah? Yaiku ana 2. Kesiji ana ing buku paket kaca 53. Keloro jawab pertanyaan iki sing 5 mau ya. Nah, jawabannya ditulis di buku tulismu kemudian dikirimkan ke Ustadzah. Sekian dulu ya dari Ustadzah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.